Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya di anak wedok kerja, podo-podo pilihannya kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojok. Pacaran nak ngerjek ning terminal, cek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojok ngeri. Nggih mboten. Wis mojok iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas ijtihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas ijtihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Hanya sebisa mungkin dihindari PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang nggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya yang. Mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan yo ora picek toh. Kita kok ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Yo nganti diakses TV kan paling mergo kejadiane ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW apa mana sing ora diberita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan mengalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja loh maksud kula. Ini karena salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khuluwah. Ya contoh teng bis to. Bis itu kan ya orang macam-macam to sing numpak bis nak dalu-dalu wong kula bedino lunga teng Yogya dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Yo mulai ana cawe wedok, calanang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nek nggur mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki nak padha geleme ya selingkuh, nak ora ono padha geleme ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwan narajulun bimra'atin. Fa inna syaitan salisuhuma. Dijo sampai wong lanang perseban. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khuluwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram, jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kulon. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape-apa kan. Bae kono wis katokan cok gak semblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Itu betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau cawe wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangkleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur wong itu dadi. Tetep lumayan. Wong dengar wong akeh-akeh jadi lumayan. Aku saya tak bel. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakas pantes. Bakas pantes buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini namung kula membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa tu ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa tu ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilang musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijaga macak Jawa. Dari zaman kula jenengan nggih ngoten. Saya itu pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak,
wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik rawan di gay pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawel, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo urusane dene. Nah ini cerita betapa bisa diistihadi. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena gak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan gitu kan. Sing terpelajar tetap sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, utawa keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan wis di aura. Cah wedok nggih ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor utawa jebolan UGM pokoknya terpelajar. Uang pikirannya ya orang ngeres teman-teman. Tapi nak tampo SDM ayu pikirannya uang itu gampang. Benda ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual senteng TV-TV diberitakan itu ketara banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan mboten senteng TV-TV itu. Mboten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar ya di penyakit seks dewi terus dolanan seks dewi. Urusan dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepan. Ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa sing terkait ini. Konco kulo kata sing konco-konco Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kulo niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal itu loh, cara jenengan sepundi Gus, mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi Gus. Ya jawaban kulo ngoten, kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten hulu. Wae sampean darurat kaya apa menghindari jadi PRT. Niki kasus nyata, ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane ya buruh. Mulane iki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuke cah lanang ora ana pelecehan seksual sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni Pondok Salaf sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir pas bisnisnya apik ya apik-apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina niku bangkrut. Bengi-bengi dekne dijak golek lonte. Dekne ra nurut majikane, nurut dekne santri. Ngono iku ngetrotok ra apa-apa Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah nek potok ngoten sebuti mulane dadi santri jo melarat temen-temen. Melarat lah jo buruh meneng aduk. Lho ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku. Nganti buruh, mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah stres. Mergo tahu kon golekno lon. Kalau ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni ngen kula wonten Cah Putri kerja teng Jakarta. Nah niku tugase niku Cah Putri ngetero anake majikane teng gereja. Jadi dia ini dadi bibi sister. Tugasnya sing ngetero anake majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik sik gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golekno lonte. Wis kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya, kalau terusakan ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung beban umat. Sing pemikir ya mau menyumbangkan pikirannya, sing duit ya duit. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan beban umat. Alaihima anit. Terus harisun alaikum sangat berkeinginan
yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum. Terus bil mukminina raufur. Aja kaya kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu bener-bener dilandasi, dipikir tenan sebab akibat. Harisun alaikum. Terus kula ngaji teng mriki. Mulai pertama ngaji teng mriki mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir ngoten. Mergo adat NU nek diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misalnya aku teko jagungan terus ngopi. Misalnya kopi kotek apa tak ngaji ono sing lagi teko, ngentos sing lagi teko iku. Mau perkara ben ngombe kopi. Nah kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula ngaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, angger kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Bau, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mereka nak diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge. Mun kula pikir, mereka mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ana sing lagi teko kan disugoi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disugoi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihadi. Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihadi. Kowe kok aja mlebu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari nabi lho, bukan dari yang mertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak mantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'ibtum fantasiru wala musta'nisina napa li hadis. Nek bar mangan ora mulai. Wala musta'nisina hadis, aja jagungan gak bar. Inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum. Paham? Mergo nak nuruti adat eno ge ngoten kados kula anggere bar ngaji kan disuguhi mangan. Ku nak nuruti adat itu kan bar mangan pantes leren sih. Lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro marem. Ini bar mangan rokokan loro. Cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep ra iso to. Mulane rata-rata kiai NU diparki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo. Padahal iso wae sing kaspo iso wae wong tanpa prestasi ning umat, iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sira iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kaspo iki jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Kamane kula bae kiai enom lanu gak mudah terjebak. Kula pun belajar dari berbagai kasus nu tak kei itibar. Kula bae enom lah mangan uyah wis akeh mau diakali kula. Lha iku pentinge istihad Rata-rata ora mung pinter omong tok to sing seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai godene paling prihatin paling padahal iso wae sing meneng sing mojok wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan sing mimpin jamaah tiap hari mulang Quran tiap hari sing iki mau bendina yen kegiatane sowan kiai sawangane mikir tapi ketara asline ngene anggere ngelem kiai terus ngene kiai iku lho wae anggere tamu dikek mangan yo enak-enak lah ketara kan jebule ngono to perkara pakanan to ngono kok sawangane bakas umat ngalor ngidul jajal wong iku jak bakas umat aja gak ipo-opo anggere remeng terus ketok asli mulane nak ngelem kiai apik terus ngono Pak Yai iku lho wae tiap tamu dikek mangan tiap tamu disangoni lah yo muni njuk sangu nak wis kok repot. Itu istihad harus harisun alikum. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nak maknane iki Jawa sing ngungseng. Ngungseng maknane sesuatu dipikir secara napa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Terus kula ngaji ngeten iki. Iki kathah senang kula Gus. Ngaji ni masyarakat untuk nganggo kitab. Padahal umumnya masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping cangkemmu, nang ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ana kitabe omonge tok dinti. Ketu mbok ngaji tanpa kitab, omonge mbadut tok dinti ora ana ilmiahe blas. Ya akhirnya kaya badut-badut niku. Nang akhirnya jamaah ngoten, enak ngajine Pak Yai iku lucu.
Bangun ngaji ngajak akhirat, ngajak lucu. Ah lucu dari TV Sri Mulat tak selesai tuh. Kalau apa nyewa kia? Ya. Paham gitu. Jadi ini penting sekali kan. Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wae kula baleni alaihi ma'anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim. Mergo krana kasih sayang. Jadi kados wau kula mikir tentang fatwa cawe wedok iku apike kerja ning depan umum. Faktore mau kasih sayang. Yaitu dengan kerja di depan umum kita harapkan tidak ada kekerasan, tidak ada pelecehan seksual. Mergo nak kita ngotot ora Gus pokoke demi hukum wong wedok ora oleh kerja. Ya kita tidak raufur rahim dong karena tidak kerja terus kelaparan. Raufur ning ndi rahimen ndi. Gitu misalnya kita fatwa ra kerja tentu latar belakangnya ora raufur rahim jenenge enggak mau tahu ora kerja terus keluargane wis akeh tenan. Lah kuwe fatwa ngono anak kiai pancen entak entuk dhuwit iku masyarakat to. Alasane jare wong takwa tenan untuk rezeki min haitsu la yahtasib. Lah kira takwa lah nek kiai entak entuk oh cangkemmu. Geneman dipek menange dhewe. Mulane kula anggere ana Gus-gus ngomong to. Lha apa sing sakniki entuk dhuwit krana takwane, iso wae krana mafiane. Kok GR, pepen tak entuk dhuwit min haitsu la yahtasib sawangane krana wa metakilah jalahu napa? Maroja kok penak. Rezeki ku gawane urip, ora gawane takwa. Rezeki ku gawane urip, lonte untuk rezeki, maling untuk rezeki, gendho untuk napa? Rezeki. Ya, cara Quran rezeki ku gawane urip. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allahu napa? Rezeki. Lah min haitsu la yahtasib sing gawane takwa. Nah rezeki ku gawane urip. Angger wong sing urip ya gawane apa? Rezeki. Wong bedakno ngono. Wong apa-apa 30 juz mbok musuh iki apal sak ayat ta. Rezeki ku gawane urip. Ora gawane takwa. Ayu mutalafifu tegese wong sing kemulan bisiabi iklan pakaiane wong khina majiil wahyi. Nalikane tekane wahyu lagu maring nabi, khaufan krana wedi minhu saking ikilah. Khaufan krana wedi minhu saking nabi. Rasa wedi sangka nabi li hebati krana hebae wahyu. Qumil laila illa qalila. Nabi dikandani pangeran qumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira alaila ing wektu bengi. Esoli tikse salat sira ing wektu bengi ila qalilan kecuali wektu sithik. Maksude ku sing akeh meleke. Maksude piye? Luwih akeh meleke piye? Nisfahu, minimal separone bengi. Memprangkel lu sampean. Lafat nisfahu badalun dadi badan ming qalilan saking lafat qalilan. Dadi separone bengi nggo ibadah. La wakilatu te siti enisfu binadzori kelan ningali alkuli maring sekabehane. Awing kusmin qalila utawa kurang sangka separo qalilan halis sithik ila solusi maring sepertelu. Dadi separo utawa sepertelu. Sepertelune bengi ku nak 12 jam sepertelune jek pinten? 2 jam setengah ya. 6 jam kan separo. Sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. Ya jek kesel ya. Sampeyan tahajud 2 jam setengah ya jek kesel. Wong tarawih sing 20 rakaat dikayang setengah jam selesai. Kali 2 menit. Kali 2 menit. Luwih 5 menit. Wis ngono titen-titenan. Aja makmu mbahiku suwi. Mbah sing suwi terapayu. Madan. Padahal bae mergo wis sepuh latihan khusyuk. Nah, tapi bae iku ya zaman nome kurang ajar. Saiki wae jog tuwa grembeng. Jak tarawih sing khusyuk ora gelem. Senengane sing cepet. Lah dekne zaman nom yo seneng sing cepet. Nah, ini wonten cerita. Kowe nek dadi kiai tuwa aja kakean fatwa. Kula nate dikandani iki ngoten. Ndas putih Mbah. Mergo wong nafsiri saiki tuwek kakean fatwa. Zaman nom ya ngono. Mergo wonten kiai sepuh niku ngaramno lele. Mergo lele dianggap amfibi. Jadi mirip mazhab Syiah. Syiah niku ora mboten seneng kewan sing ora ana kulite. Dadi cara Syiah welut lele barang haram. Mergo kiase padha. Mazhab Imam Syafi'i kan ngoten, barang-barang sing jijikno haram. Jadi Imam Syafi'i barang sing ra ono nase haram, tapi kok jenise jijikno haram. Wong Jawa milih kadal haram, mergo jijikno. Ula ya haram mergo jijikno. Pilih-pilihane wong Jawa dhewe to kadal mbek ula. Lah tapi terus wong Arab muni lah nek kadal ula haram melut ora menisan padha aluse. Sitok alus dagem jijikno, sitok ora. Mulane wong Syiah, kula dikonco akrab Syiah. Habib, jenenge Habib Al-Habsyi, ini Syiah cekek tiyang Yogyakarta.
nate teng Syria, nate teng Inggris, teng Australia, Habib. Dia ini nggak bisa tahu, Pak Bah, mazhabnya orang-orang itu yang dimaksud itu gimana? Kadal haram, ya haram. Lele kok enggak? Ya enggak. Dia tidak beda. Lu podo halus rano kuliti. Cara dia ku oleh ngiasno iku jene jagale wong podo rano kulite podo halus kok sitok halal sitok napa? Haram. Jebule cara berpikir dene iku halal haram manut sisik. Nah, yo pancen iku mazhab akeh. Nah kita kan mboten to nggih. Tunggale manuk iku jare nak sing cakare kuat. Iku haram. Dadi bidho haram. Nah tapi nek saiki manuk cendet. Wah aku cakare ra kuat. Lah ukurane ra kuat tu piye? Bagi kurbane ya wis kuat. Manuk gentilang cek manuk apa wae kanggo uler ya wis kuat wis ra berkutik. Nggih betul. Maksudnya ukuran kuat itu piye? Lalu nuruti mazhab ora ono bari. Mulane terus ulama-ulama ndarani dak mayaribuka ila malayaribuka anut sarane Nabi, nak ke mamang ya tinggal aja repot-repot. Mergo nuruti fatwa ora ono bari. Mulane masalah-masalah furu'iyah. Nah, sebab iku kon balik qiyamul lail ae. Sing karuan ibadah ya qiyamul lail. Istihad fikih ora ono bari. Auzito nambahi sira alihi ing atase iki lah qiyam ila sulusen maring 2/3 wa auti au kulit takhiri krana takhir. Terus warot tilil Qur'an tartila. Warot tilan nartilno sira Al-Qur'an ing Qur'an etasabat tegese teteka sira fitilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Nah niki rungokno tenan nggih, pentinge qiyamul lail. Kula nu bek modern lah niku nganti sakniki sering tahajud. Bek kula modern lah. Kula tak cerita teng jamaah mriki. Abdul Qasim Al-Junaidi, sampean mawas teng hikam. Abdul Qasim Al-Junaidi rak top-tope wali sufi. Paham nggih bahasa Korea? Jadi kita takokno iki sepuh. Abdul Qasim Al-Junaidi ku top-tope ulama tasawuf, ulama tauhid. Muridnya ribuan, sampai saat ini terkenal. Angger tasawuf ahli sunnah ku anut Imam Ghazali atau Abdul Qasim napa? Al-Junaidi. Niku wong semanten ketika beliau wafat. Nggih, ketika beliau wafat. Niku muridnya itu tangklet. Ya Abdul Qasim Al-Junaidi, jenengan soleh ngoten, kayak apa Tuhan memperlakukan jenengan? Ini jawab Abdul Qasim Al-Junaidi seperti tohat tilkal isyarat, wafaniyat tilkal ibarat, wama nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha. Fatwaku isyarahku ning gone muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku fatwaku ning para muridin, isyaratku ning para muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku mung sitok, iku ruqatun ruqatuha intasakh. Iku rukuk-rukuk sing kunna narkauha intasakri, rukuk-rukuk sing tak lakoni ning wektu suihir. Ini ku wektu bengi. Kula wingi cerita, kula wingi badhe Jumatan ngaji teng desa mriku. Kula cerita keapian liyane qiyamul lail, keapian sing yastariku binal awam wal juhal wal fusak, bahkan wazunat wal kawafir dan sebagainya. Keapian sing sifatnya sosial iku ora dominasine wong saleh. Iki rungokno tenan jamaah mriki. Keapian sing sifatnya sosial iku ora dominasi wong saleh. Misalnya sampean ngutangi tangga, ngutangi kanca. Kita sepakat ngutangi tangga apik, ngutangi kanca ya apik. Tapi kira-kira padha lontene utang-utangan dhuwit to ora? Kira-kira dia sering utang-utangan duit. Ngekei duit konco ya apik, sedekah ya apik. Kira-kira padha penjahate sering sedekah-sedekahan ta ora? Kira-kira. Nggih to? Antar penjahat jajan ya wis tak bayari aku ora usah kowe. Antar lonte jajan wis aku wae sing bayar aja kowe. Artinya banyak kebaikan sosial yang kemudian ternyata orang fasik juga melakukan. Nulung wong fasik ya sering nulung wong. Antar penzino, antar wong fasik, antar lonte, antar gendo sering tulung-tulu. Tapi nak qiyamul lail sujud butuh soleh tenan ya. Kowe iso bayangno ana penjahat atau copet bengi-bengi tangi wudu apa tahajud. Tapi kowe iso bayangno tukang copet dijali utang kancane oleh senajan to kanggo dhuwit copetan nggih mboten. Sebab itu qiyamul lail sing bedakno wong soleh mek ra wong soleh. Iku sing disebut Quran tatajafa junubuhum anil madaji yatuna rabbahum khaufan wa tama. Maka banyak kebaikan yang ternyata orang zalim pun melakukan, kaya nulung wong.
Nolong wong ya baik, wong soleh nglakoni ya baik, tapi itu tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Eling-eling nggih. Tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Kira-kira loh, antar lonte antar WTS, kok kancane mulai ra di dhuwit, iku utang kancane diutangi to ora? Ra yo diutangi. Sama nak delok ning film-film gangster Cina niku, nak kancane mati bojone dirumat kancane nggih, Pak. Artinya antar mereka juga ada hukum sosial yang luar biasa. Sebab itu kita sing wong apik iku sosial ngono iku ya apik. Tapi ora ciri utama wong apik. Wong apik utama iku qiyamul lail. Iku gelem tangi bengi. Mergo iku bukti iman. Kowe dhewean ambek pangeran sujud. Mulane jare pangeran niku wau ukuran wong apik niku kumil laila illa qalila niswau awingkus minhu napa qalila tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama. Ngendikane Kanjeng Nabi yanzilu rabbuna hina yabqa sulusul lail. Niki penting kula yen mergo sakniki niku pun usum kesalehan sing anut zaman modern. Sakniki niku banyak kader-kader NU sing sausé teng kota iku milih kebaikan hasil yang modern. Misalnya bergabung LSM sing murni terkait sosial. Misalnya nak urusan gempa semangat, urusan sosial semangat, itu memang baik, sangat baik. Tapi kemudian tercerabut sangka akar-akar iman sing khase wong Islam, yaiku terus ninggalo ibadah khase wong Islam kaya qiyamul lail. Mergo nak sekedar sosial-sosial itu donatur-donatur dari barat sampean roh tsunami teng Aceh. Enggak sampai 1 hari donatur dari barat turun semua. Nggih mboten? Di Jogja juga gitu. Jogja itu gempa Sabtu, kula Ahad menuju Jogja. Itu orang barat sudah banyak di sana. Ya kita terima kasih, itu ya baik. Tapi ketika kader-kader kita mau apik secara sosial, kok ikut tercerabut sangka kesalian sing khase wong soleh. Gini ku qiyamul lail. Mergo qiyamul lail ku sing ciri utama wong soleh sing urung tercerabut sangka akar iman. Mergo kowe terbiasa urip bi Allah Subhanahu wa taala. Iku sing akhire nglakoni yad'u rabbahum khaufan wa tama'an. Iku ngerti Allah ndredeg-ndredeg. Khaufan napa wa tama'an. Lah kemudian sangka basis sing iman ngrasa parat pangeran iki lagi nglakoni wa mimma razaqnahum yunfikun. Sangka basise parat pangeran kepengin sedekah. Berarti sedekah dipimpin iman. Lah anak sedekah WTS, sedekah padha gento, padha penjara gak krana dipimpin iman. Gak enak ambek kanca. Mung dhisik taun nulung aku saiki tak tu. Berarti kan gak ana basis ngregani iman. Mau murni hukum sosial. Misalnya lonte ya utang-utangan duit, penjahat ya utang-utangan, tapi tidak dari basis iman.